Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni la yahzununi an tazhabu bihi wa akhafu ayyakulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilin. Qala ngendika sapa Nabi Yakub. Kolane pangile neng Nabi Yakub. Ngendikane Nabi Yakub ini setuhune utawi ingsun iku layah zunu yekti gawe susah ni ingsun apa antazhabu yen to padha lunga sapa sira kabeh bihi kelawan Yusuf. Ayat tegese layu alimu gawe susah gawe lara kalbi ing ati ingsun apa zihabukum lunga ira kabeh bihi kelawan Yusuf. Li'ani krana sak temene utawi ingsun iku la asiru utawa iku la as biru ora iso sabar sapa ingsun nganhu saking Yusuf saatan ing sak saat wae. Wa akhafu lan kuwatir sapa ingsun ayakula yen to mangan hu ing Yusuf apa azibu macan. Li kasrati zibi krana okae macan fitil kal ardi ing dalem mangkono-mangkono bumi, ing dalem mangkono-mangkono nggon. Wa antum hale utawi sira kabeh nganhu saking Yusuf iku ghafiluna wong kang padha lena, wong kang padha lale. Listigholikum krana ketungkule sira kabeh bil istisangi kelawan jembar-jembarake fil milazi ing dalem milaz ing dalem leda gojekan wa binahwi tanadili lan kelawan sepadane tanadil sepadane dolanan. Ngendikane Nabi Yakub terus terang abot ngeculke Yusuf
arep do tok jak dolan nyabut. Lungamu ro Yusuf itu gawe susahku, atiku susah, atiku lara. Wong aku iki ado sithik karo Yusuf ora sabar. Ado sithik karo Yusuf rasane ning ati gronjalan. Ning ati kangen weru-weruwen. Iki ya Nabi Yakub nang Yusuf kok. Padake sapa? Enggak terus. Iki Nabi Yakub nang Yusuf kok terus dudone ora kaya. Iki aku ki weru-weruwen ora sabar nek kon adoh didik karo Yusuf ora sabar. Pokoke cara wong tuwa karo anak kaya-kaya ki duwe tugas, duwe kewajiban sing full njaga ning cara rasa tresna, tresnaku karo Yusuf ki wis ora kaya-kaya. Kudu nyanding, kudu njaga, bahkan apa wae sing dadi unine tak turuti. Watu gagah ya oke. Watu gagah oke. Restoran wong kosike. Nah, restoran kosike kaya sing nggo ning restoran kuwi. Ngungak jembatan Pandan Simo ya oke. Merambian ya apa wae iki. Ora main-main kok ngungak jembatan. Mentoke ning kono selfie to. Sewatake paling ning kono selfie. Kayak sing wedok tuwik kae wis sikile siji dunggahke kae lho. Persis kaya kucing uyuh kae dunggahke. Nah, Bali nom iki. Awet urip ora awet nom wis tuwik kok awet nom. Ngejak neng jembatan anyar. Jembatan Pandan Simo. Neng kono ditari kuwi joroke medun apa ora? Apa-apa dituruti, apa-apa dituruti kok. Kok ming do arep tok jak lunga. Batine Nabi Yakub ngejakmu nang Yusuf ki intine ming arep ngedohke aku saka Yusuf. Iki tujuane ming arep ngedohke aku. Mula atiku lara, atiku susah. Bahkan nalika tok jak lunga kuwi aku kuwatir banget nek ngantek engko ana macan terus mangan Yusuf sebab bumi sing tok tawakke, lapangan sing tok tawakke kiwa tengen kono ki kebak macan utawa akeh macan. Ketungkul do dolanan, ketungkul do delikan, ketungkul do playon, lena engko Yusuf pangan macan piye. Susah. Nek kok sing tuwa-tuwa kuwi wis ben pangan ben kabeh. Wes kletak-kletak ya ben. Paling nek kon mangan sing tuwa ya mbok tak kira ya. Yo di samping alat barang penyakit entuk macane wedi ndak ketularan.
Macane wedi ndak ketularan terus moh. Ning Yusuf lagi Yusuf ki calone pemimpin dunya dadi nabine Allah je mengatok dohno saka aku. Gek engko nek ngantek ora sida dadi bocah dewasa karo Allah ra sida diangkat dadi nabi ra ya. Iki kekhawatiran manusiawi karena ya orang ngerti to engko sing bakal kedaden pemburine apa walaupun hakikate kabeh wis di skenario ro Gusti Allah. Ning rak ya kekhawatiran manusia jenenge ming menungso sarwa khawatir. Wis kaya jenengan-jenengan sedina ming ndek sekilo ngono ya khawatir to. Sedina iki kok berasku ming sekilo, mikire mesti gek sesuk bojo anak-anakku arep mangan apa ngono. Manusiawi sekali kamangka nek nggon rejeki tak tetep Gusti Allah. Sing rejekene kuwi Gusti Allah wong saiki ndek sekilo khawatire nemen sesuk arep mangan apa. Ora ngerti sesuk mruput kae diteri wong sing nanduri sawahe jenengan. Dadi maro. Akhirnya teri sak gedhe wae ternyata 20 kilo. Nggih, niki panene rada lumayan Pak Dik. Ya niki jatahe jenengan. Ning wis kula gilingke niki enten turan 20 kilo. Swingi kawatir ming di sekilo mak jenggunuk duwe 20 kilo. Wong Gusti Allah ki ngrejekeni ning menungsa kuwi tetep ora iso lepas saka reridune ngen-ngen, lepas saka reridune akal kamanungsane ngawatirke sesuk iki biasa banget kok ya. Arep semelah wis pokok iki tenang wae. Allah mesti ngrejekeni ngono yo angel banget sih. Angel banget. Agi sing pensiunan wis susah. Kamu kok cetha nek pensiunan iki wis yo susah sih. Iya apa meneh sing ra pensiunan. Ning yo nek pensiunan wis susah ki masalahe dingreng-ngreng karo dikalkulasi wis entek kok yo nggo ganduli ning vario kuwi lho dadi entek. Dadi wis entek. Esto buat ngono kuwi. Kekhawatiran kuwi nuduhke nek imane pancen undha-usuk, ana sing kandel, ana sing tipis. Ngepasi tipis ngono ya urip ki sarwa khawatir sesuk piye. Kamangka sesuk ki sing netepke Gusti Allah, sing drama Gusti Allah, kita mung tergantung karo sekedar nglakoni. Ati urip ki rasah begitu jerok-jerok ngen-ngen, jerok-jerokke pikiran sing ora mesti kedaden. Kuwi ora mesti kedaden. Sing penting program supaya tambah ngibadahe, tambah celengan ngamal saleh. Programe urip ki ngono kuwi. Saiki ya saiki, terus saiki kuwi diprogram supaya saya tambah celengan ngamal saleh. Ngono kuwi rasa aneh-aneh we jane semeleh ning angel kok ya. Awang krungu sruwing-sruwing tanggane seminggu sing arep teko muni arep ewuh jenengan le mikir ket saiki kok. Kamangka kudu apa-apane ning tangga. Jenengan ki mbuh katut mbuh ora we rong karuan. Kowe melu mikir ket saiki. Gek kamangka kula nomah ki seminggu kasih nek ora kleru dina Senin wis gegoreng. Lah kok le mikir jero gegoreng ben ora ben. Wah ya nek ngantek ora ketok gek engko ora ana sing nggo marana
Waduh, Pak, seminggu sing arep teko. Mula urip ki kadang kala nek imane ra semeleh ngono utawa ra pengkuh ra kuat, kerep banget digawe khawatir. Malah sing penting-penting ora tau dipikirke. Ngono kuwi susah. Engko susahe nggeret sapa-sapa. Termasuk sing lanang kon melu susah. Ayo wong disambati kok. Sing lanang kon melu susah, mikir lho Pak, kono ki Senin wis gegoreng ngono kuwi kok. Ora sing lanang kon melu susah. Kamangka saat tomong ngono kuwi teh we rong gaweke lho, rong gaweke teh. Piye kowe wis? Lah kok malah kon mikir sok Senin gegorenge tangga, mbok yo mikir lah mung gawe teh kuwi saiki gawe teh we ora. Injak antik tenan sih, wong-wong ki antik kadang kala sing wajib sing pokok ora kepikiran, sing blas ra wajib tur isih adoh dipikir kanthi nemen-nemen. Ono sing lanang li omong ya wangun kae kapan ileng gegoreng. Sok Senin ketoke wis mulai lekas. Aku sesuk Minggu arep lunga tekan Rebo lho ngono. Bangane. Sok Minggu arep lunga tekan Rebo. Yes. Wong antik wong-wong saiki iki kewajibane ora ditetepi ning nek mikir sing ora tek wajib malah dijerok-jerokno. Sing kaya ngono kuwi iki hasil dadi celengan ngamal soleh, ora didadekke sebuah amaliyah, sebuah tingkah ibadah, ning malah bersikap nyikapi suwiji-wiji sing ora dadi celengan ngamal soleh. Wis sak tuna-tunane ngono kuwi. Wong wingi kae kula matur karo jenengan faliyakmal ngamalan sholihan. Wong urip ki senenga karo usaha ngamal saleh, ora usah mikir sing adoh-adoh. Wong lanang ki rasah disambati kaya ngono iki pendak dina wis gedabikan golek. Wis pendak dina gedabikan golek. Nek sing ora golek engko karo Allah disetting. Iki dilale ana keluarga sing lanang ora golek, lah karo Allah kehidupane wong kuwi diatur diwale. Dilale sing wedok pinter golek, dilale sing wedok dikeki lahan gawean nggo golek. Kuwi sing ngatur Gusti Allah, awake dhewe iki jan murni wayang. Mengkur wayang. Lah jenengan wayang ning ngendas-ndasi dalang kok ya. Dadi kaya-kaya ki wayang kuwi luwih pinter mbangane dalange. Wayang kok sok-sokan wayang sombong ya ngono kuwi lho, wayang sombong. Engko suwe-suwe karo dalange duklek-oklek lho iki. Oh, wayang kok gaya. Wah, dilalah yo iki wah. Wis sing lanang ra kuwagang golek, sing wedok ya ora mampu golek. Ngono kuwi dilalae disetting meneh karo Gusti Allah. Anake sing pinter golek hasile gedhe. Di sisi lain anake ngerti, bapak ibu wis tuwa-tuwa pokoke rasah mikir piye-piye, rasah gawe sayahe awak. Nek ndek butuh omong. Kuwi Gusti Allah ki ampuh tenan sih. Lah jenengan ngendas-ndasi Allah. Kaya-kaya ki urip ki sing duwe jenengan, kaya-kaya urip ki sing ngatur jenengan. Mulane dadi ra tau tentrem. Wong resah terus kok. Wah, iki piye ya sesuk piye ya. Lah wong ana Gusti Allah sing uripke wae Allah kok bingung. Mbok yo mikirke kewajibanmu apa? Nek kowe ngono kuwi iki kira-kira engko Allah ngekeki ridho apa ora? Nek mati oleh swarga apa urung ngono kuwi kok ya. Apa malah aku ki nek posisi ngene iki kelebu maksiat utawa kelebu dilaknat,
karena posisiku ora patek kelingan Allah, bahkan nyepelekke ngremehke karo lananganku ngono kok piye. Lah ya mikir ki ngono kuwi lah, jenengan ki kuwi ora ngerti, kuwi lali, kemlinti. Wis tobat nek model ngono kuwi. Tur ya monggo wong tanggungan-tanggungane dhewe iki ra jenenge ngaji bareng-bareng ngeluru pepeling, oleh pepeling dinggo ya syukur, ora dinggo ya ora apa-apa. Wong sing penting ki ayo ngeluru pepeling terus dinggo gek engko nalika nganggo ki oleh ridane Allah. Wong urip ki ming cangkriman. Jan urip ki ming cangkriman tenan, jenggunak-jenggunu. Sing tukang ngendhek masa kontrak ki ngawur nek teko. Sing tukang ngendhek masa kontrak ki rak ming Israel ku. Padake. Engko mak jenggunuk Israel teko, wah. Wangsul saiki. Kapok ora. Padake dumeh sehat, dumeh enom. Ora iso sehat nom nyekel dit kae malaikat ra blereng. Ora urusan ta. Apa meneh sing tuwa yagiyek nyepeti mata kuwi ora. Ben ben mupus urip. Golek apa to? Saiki iki urip golek apa nek ra golek ridane Allah. Mbuh kepenak mbuh rekoso, mbuh legi mbuh pahit dilakoni ning misine genah. Tujuane cetha, tujuane iki golek ridane Allah. Lah pahit sithik rekoso sithik ngomyang. Lanjak golek ridho golek swarga jek karepe penu. Delok niku golek bayar 100 sing menek-menek nggetek lantai 3. Golek bayar 100 dire wangi wadang kala ngecori slup. Sing neng bangunan sing do golek sesasine 5 juta. 5,5 juta ya wis isuk wis gedhe abipan botangi persiapan adus nggo seragam. Arep nggo sepatu mojae gondol kucing. Wah, ora rasane ra ono. Ora tau kumbah gondol kucing. Pambune kok gerah to. Mboten. Kuwi mung arep golek sasi mang juta ngono wis. Leni botangi tenanan lagi golek ridho. Iki golek swarga karepe alus mulus nyenengke mung wong urung sadar. Urung paham nek swarga iki nggo sak jejumlek penake tanpa kangelan otomatis le golek iki luwih rekoso ning karepe rekoso sithik mangkel kangelan sithik nesu ini pahit sithik ulate saka manuk guwek enjeng guweng sapa salahke wis ora paham kowe iki pancen donya iki ya ngono karepe iki mulus. Mula mbuh legi mbuh pahit iki wis duwe semacam rumus-rumus golek ridho. Arep pahit nek rumuse ngene tak garap. Niki aku kudu nggarap iki. Rumuse kok kudu pendak esuk nggaweke kopi ya wis tak garap gawe kopi. Karena ridane Allah kesimpen neng kene iki ngono kuwi kok ya rumuse kok ternyata nek sing lanang iki angger muni rasah kokean ngomong wis ngerti sik mula selalu mencermati kahanan sehingga sing wedok iki ra perlu ngomyang.
Ora perlu ngomyange sing lanang wis ngerti. Iki rumus kan pepak to, rumus iki wong mbok wedoki ra kokean ngomong, pokoke cukup digatekke dingerteni wis. Dadi salah satu cara mensikapine ngono ya nek nggon urusan kowe iki meneng-meneng selalu nyeleni. Nek wong lanang-lanang iki selalu nyeleni. Dadi engko sekali sambat nyoh ngono langsung mingkem kek ngono. Nek ora ngono repot kok ya. Meneng-meneng nyelengi engko iki gelo kula omah lekas nggegoreng wis kono nek menyang nyoh wis 115 kesane 115 kono nek arep mangkat senenge pol rasake sing wedok ya ngono wae dadi wong urip iki ning ya wong wedok iki ora pati paham terus ming bujung wudele dhewe kagol sithik leng mulih ning gone wong tuane rasane ora cocok lah terus nek ngono kuwi iki ngopo lah kok wong je apa wis rumangsane tindakane bener lah ya mah oleh laknate Gusti Allah to ngono kuwi juan oleh laknate Allah wong padha karo kembali ke ngendikane Kanjeng Nabi kae padha karo minggat to ngono kuwi iki statuse ngantek bali ngantek njaluk ngapura nek ora selama itu akan oleh laknate Gusti Allah ora kok ampuh ora kok gleleng kok ya omong nang karo ben tak tinggal mulih saya arep piye le mangan we piye le ngombe piye lha ora kok diomongi ngono kuwi lha wong warung sak abrek-abrek duit nyekel je gleleng wong lanang wong warung sak abrek-abrek para ngarani sop buntut wah buntut wedhus ana buntut sapi ana buntut munyuk ana wah kok muni tak tinggal iki permasalahan iku rame ora arep penyak-penyakan kowe ngono kuwi iki kira-kira iki engko slamet ora wong urip dela iku nek ngantek ra slamet getun karena selamanya cilaka kok gaya lah wong lanang kok di ngono wong lanang iki nyekel dhuwit golek warung sing buakule buakoke gedhi gawe iso ngono kuwi lho kok nek kor menyak kowe angele sepira ra ya iki golek apa to kita itu arep golek ridane Allah ya nglenggono apa meneh posisine seperti itu wah aku iki tetep mengkur kuncine ning ridane sing kakung to ridha Allah fi ridha zaut to apapun kahane tetep aku kudu golek payung ridha mbuh legi mbuh pahit mbuh penak mbuh rekoso rasa kemayu rayuwe kok kemayu rasa kemayu seneng dela ketoke posisi menang ning donya seneng sedela gaya sedela ya mung sedela buar kuwi rekoso cilaka sak pol-pole tenan lho sayo kolu ora ana jam 6 kok mulih engko sik kaya iki lagi terapi jiwa
Wong lemah wis didol nggo bangun gone sing lemah kan wis didol nggo bangun gone sing lanang. Wis ra ndenggo. Kalu mongko padha ngucap sapa dulure Nabi Yusuf li abihim maring bapakne maring si Nabi Yakub. Lain akalahu dzibu wa nahnu musbatun. Inna idzalla khasirun. Lain akala yakti yen to mangan hu ing Yusuf apa adzibu macan wa nahnu hale utawi kita iku musbatun rombongan. Santai wae Rama nek ngantek ana macan nyerak kita kan ora ijen. Kita kan wong 11. Musbah dadi rombongan. Ae tegese jamangatun sak kelompok wong. Kasiratun kang akeh. Ngasratun kang kumpul takfi iso nyukupi apa al khutubu. Gusae biaroina kelawan weruhe kita. Pokoke tenangno pikirmu mo. Lah ya ngono kuwi, kita ini ora ijen. Cetha sak kelompok cacahe wis 11. Gue yo gagah-gagah gede-gede. Iki gagah-gagah gede-gede pipite engko ana macan teko, macan nyerak, sing kula jokke sing paling lemu kuwi rak sing dikletakne. Dadi tenang mawon ora nek Yusuf cilik ta wareg. Kula sing kula kan ning ngarep dhewe tak engko sing lemune. Pipite ana macan teko wong kita niku ora ijen. Dadi santai mawon. Tur nek ngantek niki mengke Ki Yusuf kepangan macan, ayo berarti kita niku wong sing ceroboh, kita niku wong sing tledor. Kita niku wong sing kapitunan kerugen. Ning tenangno pikirmu mo, kula reksane kula jagane. Wes, penak rekoso sing penting Yusuf seneng mboten kok kita sing ngarep seneng-seneng mboten. Ning ngarep nyeneng-nyenengke Yusuf. Pokoke pingine piye kula turutane. Iki pingine arep ndelok jembatan Pandan Simo ayo kula ternerono. Kula ternerono. Pokoke santai mawon mo. Percaya kalih kita-kita insyaallah kabeh nekake keapian. Nek omong ya ngono kuwi. Hanjak omong ngarep empuk ki ra kaya-kaya. Ning monggo wong urip ki ming arep golek ridane Allah, golek berkah Allah, golek celengan ngamal soleh, ayo do program urip dhewe-dhewe sesuai karo kahanane dhewe-dhewe. Insyaallah ngeten niku rak ratek rugi kok. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Gusti Allah. Akhire yo ning donyane semeleh ayem tentrem, akhirate mekoleh ridho swargane Allah. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.